Mekaten Bapak Ibu megah lelipur sawetawis skenario Regenging Swasana nderekaken dhateng tata gaten ing upacara pargan nyengguyung kunjuk baroyoga panjenenganipun Ibu Pastri Suprabah Putra kula warga. Para milu monggo katur sagung para bilenggah para ramu keparangipun dherekaken pinalaan kanthi martikane penggalih senambi hangarangku sasmito gati saking Ibu Juru Sumbaga. Para milu nuwun sewu katur baroyoga Ibu Pastri kebareng dalam sakonco nyuwun dawuh bebilih sekinten ing mangke para priyogong ingkang kinarihan sanggepi tumapaing upacara sampun keparang satata sedayanipun tumuli acara keparang badhe kawiwitan. Pramila mengkih monggo nyuwun dawuhipun nyuwun sasmitanipun kersanipun acara menika pedal ingkang keparang kaangkah kajangka saged lumampah kanthi pratitis jumbuh kalian ingkang dipun kersakaken saking baroyogong Ibu Pastri. Karanten dereng wonten sasmito gati perwakaning upacara pramila saking kadang-kadang panglipur kembang mawar nedya nglajengaken lelipur bebilih senambi hangarantu dawuh saking para-para pramila monggo pinerwakan saking pangidung kula ingkang sampun kepareng satata sewen sinareng Mbak Aprih Lumpitasari merwakani lelipur kunjuk sagung para pilenggah para rawuh bebilih mangke setunggal tembang penaturaken tumuli acara keparang kawitan monggo mangke kula tenggo dawuhipun. Iya sesarengan kalian konco-konco kembang mawar. Inje, mereka lumantar kembang mawar lanu kida pros. Inje. Lewat jen, tukang soni biang guyu mas. Ha, mungkin cedik kok yang minggir. Pisan yo cedak. Monggo dewi ke yo ngemum karo mas Dayat. Ngemum gak. Goyo karang kono EO ne kok yo. Gak bang. Katerakan ke segera rawaipun datang sedaya para tamu bapak ibu. Ingkang wonten lebet ugi kathah mas niko. Kathah sanget para bapak-bapak ingkang wonten inji. Lebet dalem niko. Para sesepuh bini sepuh ingkang rawuh sampun gasik kalawan tabu setengah setunggal sampun sumado sedoyo. Nggih, nah wong jenenge ya ming pek nggo mas dadine ya. Pek nggo tegese dipek tanggane. Oh, pek nggo ngepek tong. Ngepek tong. Nggo. Ah nek lur pek kuwi. Apa kuwi? Dulur dipek. Dewe. Do pek man. Apa kuwi? Dudung pek perawan. Wah ya lumayan. Ya lumayan kok ya. Niki nenggo saking keluarga keranten dereng wonten sedawuh bilih acara keparang kawitan. Pramila mangke Pak De nyuwun tulung nggih. Upami acara sampun keparang badhe pun wiwiti, kula tenggo dawuhipun supados acara menika saged pratitis mekaten. Wadongane iki nomor siji mas. Iya. Aja udan sik. Amin amin ya rabbal alamin. Ujian engko jam 7 ra apa-apa. Lah iya. Nggih. Sing baku ki mengko acara kang keparang kajaka bisa kababar kanthi rancak. Lancar kalis rubeda nirbayane sekolah Mbak Apri. Nggih, suka pari suka diaturi tetembangan sawetawis sinambi nenggo tumapak ing adicara nggih. Diaturi sing laras rumiyin nggih mas. Lah iya, dereke uga praptanipun sagung para kadang tamu kinasih ing nembe kewala samya prapta samya dumugi. Monggo dilaras sing kepenak. Sing kepenak. Lah iya, lagu ibaratipun lagu menika rohipun kembang mawar. Napa niku mas? Ayo tanpa beda ki lho, kabutan tresna apa. Oh, jenengan. Ayo kembang mawar kita tanpa lagu kuwi nek munggo ing aku wah hampa aku rasa pokoke. Pripun ora patek payu. Ya ora tegese kok ora patek payu. Dadi nggo rasane ngese ki tetep kurang. Nges. Iya, monggo anggar wis ana tembung nges ki mbok wis to. Sak lagu-lagune dadi luwes tur ya kepenak. Dadi nges-nges. Hmm, lah iya. Panjenengan sing bawa ya, Mas. Aku ki lirike wae ora apal. Ora wis ngapalke kok to. Lah iya. Moga Mbak Aprih pun sanggepi lelipur menika kinaro paring pangormatan dhateng para priyogung ingkang sampun kepareng samya rawuh wonten ing pahargyan kalodhangan sonten menika. Moga. Jarawane Wara kepir
suting ba nendra jopo lanjero pemuda kok pindah kono kabeh iki napa jane? Ayo golek sing aman to. Golek sing aman. Mau wis tak dongake aja udan. Lho iya, semoga-muga aman. Ya dadi nek sing pemuda iki khususon. Lho iya. Kloter kono. Heeh. Tur wong nek kadang-kadang muda iki lak selerane ning dhuwur to ya. Nggih. Selerane? Heeh. Golek nggon sing manggone ning dhuwur lak kepenuk. Takon iki lho. Senenge nang dhuwur po? Ngisor po dhuwur? Oh, unek moni ki teko kabeh kepenak iki. Moni ki jan. Njopo lan jero beda. Kalau ngalit mongso taline tresno teraske niki Mas Injih sinambi nenggo sasmita saking Daroyogung linangku saking Kadang Sanggaryasipun Mbak Apri nggih aku bingung campur
Sampun katur Mas, aboten katresnan semangga. Inggih.